Kencono. Piro? Yo iki sing dadi pangidame Gusti Prameswari ngono bae. Lah ya, jus mawon. Coba ngono kuwi. Nggih. Ojo nganti keplayu saka pengarepan. Sawise Kidang Kencana tak tamani tumbak Kyai Gobang. Nggih. Mati. Saka rumangsaku mati Kidang Kencana. Ning aneh. Ya napa? Tumbak Kyai Gobang musnuh sak kidang-kidang. Waduh. Pripun iki? Das pundi niki? Ndara Wira Bastam. Titik ngatur Mojopahit gel. Iso. Iya apa lho? Aku wis ora bisa. Sampeyan nggih. Sampeyan kowe. Nggih. Nggih. Matura karo Gusti Nggung ana ing Kawira Gunar. Aku wis bisa nemokno Kidang Kencana. Ning nyatane Kidang Kencana musnuh bareng karo pusaka tumbak Kyai Gobang. Nggih, nggih. Matur karo Gusti Nggung. Nggih, kula matur. Pidana apa wae aku bakal. Nggih, nggih. Sawise bocah-bocah turun. Aku wis sepasar ora bang. Saiki aku terlu bali yo. Ayo bali oleh katu. Bali oleh. Murung terus kaya ngono kuwi ta ya piye? Apa menapa ta piye? Anak karo-karone. Nggih yo. Nek ana wong tuwa. Ketoke meneng kaya biyong iki, sakjan-jane awakmu sekloro niki kudu ngerti. Apa sebabe? Nek biyong sing kaya ngene iki gak kaya adat biasae. Wong awakmu iki wis gedhe nak mosok sik gak ngerti. Sakjane kula ngertos biyong. Ning kula badhe sanjang teng sampean kok kaya mengomingkem. Joko Welas. Inggih biyong.
saklungane bapamu tinimbalan dening Gusti Temenggung Wiraguna. Nganti sakprene ga ana mule kamangka adat kabiasaan iki. Nek saweneng dalem kerajaan, bapamu ki gak kaya ngene. Nek lunga nganti suwene kaya ngene iki mestine ngutus sawijining lurah kanggo ngabari nok keluarga. Dadi gak dadekno was-was melangai keluarga li. Nek ngoten jumbuh kalian pamikiran kula piye. Kula tansah lengar-lenger awan kirang mangan bengi kirang turu. Paribasane kaya ngono. Kula mikiraken Bapa Wirabastam nggih menika. Lah ya mergo iku Rara Wilis. Apa sebabe biyung sak bendina tansah mikir menengi biyung iki mikir kok bapamu iki nganti sakprene galok kabarane. Apa ta bapamu iki duweni kesalahan nganti Gusti Wiraguna iki duka karo bapamu? Niku piye? Nggih ngapunten iki. Kula nyelok atur. Ya apa das? Sedaya niku nggih pun digagas. Nemen-nemen nawi enten napa-napane jenengan sing susah nggih sinten. Lho, ya apa olehku gak gagas? Kaya apa olehku gak mikir wong jenenge bojo? Nah nek sakwise lunga kaya ngene iki gak ana mule. Kamangka gak kaya ngono biasae. Ya tartamtu aku iki kepikiran. Nggih ditungane mawon, mugi-mugi mboten wonten napa-napa ngoten lho. Ya muga-muga ae. Nggih. Nyelok atur nek puniki. Kula sadèrèngipun tidak mriki. Iki batal sampun kula kalian Samsul kapuri kunjung kene. Nggih, nggih. Ana kabar apa? Nggih boten wonten napa-napa, nggih aman selamat cuma kula serius wangsul lumiye ngoten lho. Oh, syukur yen ngono. Tapi tuku ngoten sak mangke dereng dateng. Loh. Ya apa awakmu iki? Lho kula dipun lumiye langsung ngoten lho. Lah anu wau dipasam aku tak kari-kari ae ngoten lho. Ya muga-muga ae Joko Welas Nggih, Biyung. uga awakmu Rara Wilis. Nggih, Biyung. Ndedonga karo Sang Hyang Widi, muga-muga sak tindake bapamu iki gak nemoni alangan apa-apa, kalis ing sambikala iso ketemu karo keluarga ana omah. Nggih, Biyung. Gedhe pandonga kula dumateng Bapa Wirabastam. Mugi-mugi wangsul salebete bale wisma menika tansah sehat mboten enten catunipun Bapa. Nyai, lho, aku sing teko. Iki lha suarane bapamu. Kakang Wirabastam ndang mlebu kan? Wis padha nglung. Anak-anakmu kabeh katone ya wis ana ngomah. Nyai Ageng, Ya ana apa Kang Bastam? pangapuramu sing akeh, sing gedhe ya. Nek wis ana meh sepasar iki, aku ora sambang tilik, ora bali ning bale somah. Sebab ana pakaryan sing kudu tak lakoni, sing kudu tak tinggal. Ini, aku mung kepingin cerita setitik wae bab lelakonku sak suwene aku ora ana ngomah. Tanpa aku kondo karo sampeyan nalika semono aku katimbalan karo Gusti Nggung Wiraguna. Supaya ngadep ana ing katemenggungan. Batin atiku, aku duweni kelumputan lho. Ning jebule iki ora.
Babar pisan aku ora nduweni keluputan ning aku malah didhawuhi karo Tumenggung Wiraguna. Lah dawuhe Gusti Tumenggung ki apa Kang Wira? Gusti Nggung ngendika menawa iki dina saiki iki Gusti Prameswari ing Majapahit kuwi lagi nggarbini. Lan duweni pangidam-idam kepingin dahar ananing atine Kidang Kencana. Mula saka kuwi aku sing didhawuhi ngupadi atine Kidang Kencana. Aku digawani pusaka tindih Kraton Majapahit sing arane Tumbak Kyai Gobang nalika kelakon Nyai. Aku mlebu alas Majarata mburu ananing Kidang Kencana sing ngono-ngono. Ya oleh pangestu nalika semono aku kasil bisa mateni Kidang Kencana kuwi mau. Dadi kasil Kang. Iya, nganggo tumbak Kyai Gobang ning aneh. Aneh apa Kang Wira Bastam? Sawise Kidang Kencana kuwi mati, tumbak Kyai Gobang uga musna. Loh, Bareng karo Kidang Kencana. Nyai, Kakang Wira Bastam. ya iku. Rika dipercaya dening Gusti Tumenggung Wiraguna. Upadiananing penjaluke Gusti Putri ana ing kerajaan Majapahit rika sanggup digawani Kyai Gobang. Ananging Kang Kyai Gobang sing rika gawa nganti ilang musna. Batin ing rasane atiku Kang Wira Bastam. Nek nganti Kyai Gobang ilang kamangka sing gawa iku tangan rika. Apa Gusti Brawijaya gak bakal duka? Tan wurunga Kang Wira Bastam. Sampeyan bakal nemu pidana dening Gusti Ya, Brawijaya Kang Wira. Nanging dawuh Ndara Nggung ki ora. Sampomo Kyai Gobang iki kelakon murca saka tanganku ilang sing tanpa iku bakal nemahi ana bebaya ana ing laladan bojo. Ya iku sing tak wedi. Ning ngene lho ya. Ya mergo iku mau aku sing ngilangake tumbak Kyai Gobang. Aku kudu sing bisa mbalekake tumbak Kyai Gobang. Mula aku bali iki sepisan ya sambang cilik karo kulawarga ing kene. Sing kaping pindho aku njaluk pamit. Aku tak goleki tumbak Kyai Gobang sing murca ana ing alas Maja. Iya. Pamit kula atur. Coba Rumaos ngendikan panjenengan kados ngoten Joko Welas rumangsa kedudut batin kula. karepmu kepiye? Menawi panjenengan badhe madosi murcanipun tumbak Kyai Gobang menika, kula sabiyantu marang panjenengan kula nderek. Wong kula niki anak putra Bapa Wira Bastam. Kula kedah nyambung watang putunge wong tuwa kula. Joko Welas. Nggih. Iya. Janjane pun bobo ki ya wis ngerti. Kowe kepingin duduhake derma baktimu marang wong tuwa. Menika leres, Bu. Kowe kepingin sabiyantu karo pun bobo goleki tumbak Kyai Gobang oleh mu. Nggih. Temenan kuwi. Saestu kula sabiyantu marang panjenengan. Tekad kajat lan niatmu wis rangkep dadi sawiji kepingin mbiyantu pun bobo. Menika leres. Ya, ora apa. Ning tak kira ya cukup pun bobo wae, Ger. Awakmu ning bales omah kene, ya,
ngancani karo biyungmu. Boten Bopo. Menawi panjenengan gadah kacilakan, kula nggih kedah tumut cilok. Ngono iya. Banjur Sewu apa? Roro Wilis arep matur Badhe tumut padosi. Pusaka belum. Melu karo pun bopong golek tumbak Kiai Gobang. Wani kowe. Waton apa? Enduk. Bocah wadon lho kowe. Ya. Semerep bocah waton apa? Iya. Iya. Ora maikani. Wong kowe anak tunduk, anake Wirabastam. Ya. Ya tak tampa nek panjene awakmu kepingin dudono dharma baktimu kaya kadangmu si Joko. Ya, ayo bareng-bareng goleki tumbak. Ngene ya. Aja wasumelan. Anakmu tak gawa, tak kanthi goleki tumbak Kiai Gobang iki mung ora ijen. Kae ana wong-wong sing perlu digawe kae. Ya perlu digawe. Nggih. Aja entek saiki kae, ya. Jol, Nggih. ojo kami tegan karo bendaramu si Jokowi. Ya. Nggih, ngaturaken. Kandhanono. Nggih pun kuwatir masalah Joko Welas iki pun kuwatir. Ayo bareng-bareng ana ing alas. Nggih, Sopo jenenge iki aku kok lali iki. Siapa kan Nyai? Cemetiono, Pak. Abdi jenenge kok apik, tapi jenenge Abdi sekti wae. Coba. Wis ora usah digagas. Setiana. Salahpura. Awakmu tak kongkon ngancani anak kowe. Roro Wilis. Ayo. Ning ora saiki nggih, ya Joko Welas, Roro Wilis, Samsul lan Sekti, ya. Sesuk wae. Barengi mlethek ing surya, ayo bareng-bareng mlaku tumuju ana ing alas Majarata. Saperlu goleki tumbak Kyai Gobang. Nyai, Iya Kang Wiro. sawetara ayo leren dhisik, lerem dhisik, sesuk-esuk aku njaluk pamit tak budal nganti anak-anakmu ana ing alas Majarata. Sadurunge aku titip-titip karo anak-anakku sekeloro ya Kang Wiro, aja sampe antarane Joko Welas karo Roro Wilis iki nemoni cilaka ana ing tengah Iya, wana tak Majarata ya. Kuwi yo anak. Ayo saiki katremu.